Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Qala al-muhaddis rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Tekan apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kana ana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yuk bilu ngadepake sapa Nabi ngadepake biwaji kelawan wajahe Nabi wa hadithi lan hadise Nabi utawa cerita Nabi ala syaril qaumi ngatasi Allah alane kaum ala syaril qaumi ngatasi Allah alane kaum ya ta'allafu halih ngrukunake sapa Nabi ya ta'allafu halih ngrukunake sapa Nabi ya ta'ala muhali ngurukun nangi sapa Nabi ing wong bidhani kaklan mungkono-mungkono yuk bilu jadi ya ta'ala muhali ngurukun nangi sapa Nabi ing masyar kaum bidhani kaklan mungkono-mungkono yuk bilu ya ta'ala muhali ngurukun nangi sapa Nabi ing wong utawa ing syar kaum bidhani kaklan yuk bilu biwajihi tobangan Amr bin As sadha karena ana sapa Nabi kuyukop bilu mencium sapa Nabi iku yukop bilu mencium sapa Nabi ba'dha aswaji ing sebagian garwa-garwane Nabi kemayu sholli nuli sholat sapa Nabi walaya tawadu lan ora wudu sapa Nabi mincung bojone ora njero wudu iki sing kanggo hadis sing kanggo dasare ngon Imam Abu Hanifah apa kok ya liyane Imam Syafi'i nek Nabi kan karo garwane kabeh itu enggak batal ke wudu jadi Nabi dengan semua istrinya 11 itu tidak membatalkan wudu ini merupakan khosois itu merupakan keistimewaan Nabi apa yang menjadi keistimewaan Nabi itu tidak boleh ditiru kalau ini bikin apa Nabi mencium bojone bar mencium terus sholat kok ora wudu wong wis ngemekar bojone mlane iki merupakan khosais atau merupakan keistimewaan Nabi jadi Nabi itu dengan semua istri-istrinya itu tidak membatalkan wudu ngono itu tidak boleh ditiru maksudnya khosais itu hanya khusus kepada Nabi yang melakukan tidak boleh tindakan Nabi yang khusus itu ditiru-tiru itu tidak boleh jadi apa yang menjadi keistimewaan Rasul itu tidak boleh ditiru dilakukan dinut itu tidak boleh jadi silakan mau manut Rasul tapi harus ada pembatasan jadi manut Allah ya secara mutlak manut Nabi itu tidak sebab ada khosois mengenai ana tembung ati Allah wa ati ur rasul manut karo Gusti Allah manut rasul tapi tidak secara mutlak nek manut rasul niku antarane niki Nabi mencium garwane tidak wudu kemudian sholat nah, sebetulnya kan harus wudu wong batal lagi nek cara Nabi ora batal ngopo masalah Nabi dengan istri-istrinya itu tidak membatalkan apa wudu sebab itu merupakan apa
khosois merupakan keistimewaan Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Kana ana sapa Nabi iku yuqabilu, mencium sapa Nabi ing garwane, ana anisaan apa ana almarata mboten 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 anggen menika yuk kana ana sapa Nabi iku yuqabilu, mencium sapa Nabi ing garwane ngono. Wa wa hale utai Nabi iku so imun wong kang poso, hamim kof arba'ah ngan Aisyah. Karena ono sopa Nabi iku yukop bilu, mencium sopa Nabi. Wa wa hale utai Nabi iku muhrimun wong kang lagi ihram, ya rapatan meneh. Khata khatib ngana Aisyah sadha sahih, kana ana sapa Nabi ku yaksi munggilir sapa Nabi, benani sayi ing dalam antarane garwa-garwane Nabi, faya dilumoko ngadil sapa Nabi. Wa wa hale utai Nabi iku yakulu, ngucap sapa Nabi, Allahumma hadza qasmi, Allahumma du Allah, hadza utawi iki iku qasmi, giliran ingsun, fima ing dalam barang, amliku kang miliki utuk kang duweni sapa ingsun, fala talumni, fala talumni mongko ampun mencela panjenengan ing kula, fala talumni mongko ampun mencela panjenengan ing kula, fima ing dalam barang, tamliku kang miliki panjenengan, wala amliku lan ora miliki sapa ingsun, amim arba kab manasya, kana ana sapa Nabi iku yuk siru, ngeringkes utawa nyendak sapa Nabi, maksudnya ngeringkes ke salat qasar, kana ana sapa Nabi iku yuk siru, ngeringkes utawa salat qasar, ben gampang iku yuk siru salat qasar utawa ngosor sapa Nabi, bisa fari ing dalam lelungan atau bepergian, wayutimu lan nyempurnake sapa Nabi, nyempurnake berarti ora kosor, wayuftiru lan mukah sapa Nabi, wayasumu lan poso sapa Nabi. Naik Nabi ketika bepergian yak suruh surat qasar, qasar kemudian menyempurnakan, pernah menyempurnakan, wa iftiru wa yasumu. Iki hadis ki nuduke apa kena libayan lijawas, maksudnya kalau bepergian itu tidak harus qasar, cuma boleh sunat qasar. Atur meneh wayutimu kena sholat qasar, kena sholat sempurna. Nek qasar kan duhur karo asar di rong rekat, rong rekat duhur dadi rong rekat, asar jadi rong rekat,
Isa ya dadi loro kase bangsa patang rakaat dadi loro. Ana magrib telu ora kena dikosor. Dikosor ke masih diringkes dadi kena pepergian yang sudah menetapi syarat seperti sudah mencapai 80 kilometer sholat kosor isa loro apa digawe loro duhur ya papa dadi loro sing kena dikosor sing bangsa patang rekangat gitu nek telung rekan ya ora subuh ya ora kena dikosor engko dadi sak rekangat ya ndak boleh sing kena dikosor ki mung bangsa patang rekangat iki kana yuksiru bisafar wayutimu iki nuduhake nek bepergian itu ya kena kosor kena sempurna maksudnya sholat iki kena sempurna kena kosor waiftiru wayasumu ya domuka dong poso berarti lunga bepergian poso ya kena menek cerna fakir ora upamora biasa poso kok poso iki makruh nek lelungan nek biasa poso tidak makruh. Bismillahirrahmanirrahim kana ana sapa nabi iku yuqatiu iku yuqatiu mutus sapa nabi kira atau ing wacane nabi ayatan halis ayat ayatan halis ayat tegesi motong-motong ayat sawelang kana ana sapa nabi iku yuqatiu motong-motong sapa nabi mutus kira atau ing wacane nabi ayatan ing saayat ayat ing saayat alhamdulillahirabbil alamin ngendika utawa ngucapake alhamdulillahirabbil alamin summa yaqifu nuli mandek summa yaqifu nuli mandek sapa nabi arrahmanirrahim ing lapa arrahmanirrahim summa yaqifu nuli mandek sapa nabi summa yaqifu nuli mandek sapa nabi dadi maca Fatihah wi ora bablasan ora alhamdulillah rabbil alamin mandek termaca arrahmanirrahim mandek alikya mitin sak terusé sampai rampung tak termudikaf ngahakim ngan umi salamata karena ono sapa nabi iku yukol lasu iku yukol lasu diterbangi ladi nyanyiake sapa nabi sapa lahu ngono karena ono sapa nabi iku yukol lasu diterbangi sapa lahu nabi yaumal fitri ing dalam dinane bodo fitrah mimha dan kuas bin saat karena ana sapa nabi iku yukallimu ngetoki sapa nabi ngetoki sapa nabi azfarau ing pira-pira kukune nabi azfarau ing pira-pira kukune nabi wayakusu lan nyuk apa gunting wayaku sang gunting sapa nabi syari bau ing komise nabi wayaku sulan gunting sapa nabi utawa nyukur sapa nabi syari bau ing komise nabi yaumal jumat ing dalam dina jumat qabla ayyaruha ing dalam sadurunge yen berangkat sapa nabi
qabla ayyaru kaina sadurunge ente berangkat sapa nabi ila salati maring salat di nabi sebelum berangkat salat itu ngetoki kuku dulu, kukune panjang-panjang ketoki kumise bisa dicukur apa digunting sadurunge berangkat salat nang masjid sunate ngoten niku. Karena ana sapa nabi iku ya kula ngendika sapa nabi li ahadi maring salah swijining sahabate nabi li ahadi maring salah swijine sahabate nabi lihati maring salah siwijine sahabate nabi indal mu'atabati ing dalam nalika mencerca utawa nyalake ngindal mu'atabati ketika nalika nyalahake sapa nabi nek cara Jawa nyeneni ngono nyeneni utawa ndukani. Jadi nabi ndukani nek cara Jawa ki ndukani utawa nyeneni di mencerca atau menyalahkan karo salah si jenis sahabat. Ma iku barang laukang iku kedue ahad tari bakang kena lebu apa jabinuhu pilingane nabi aku pilingane apa pilingane ahad apa jabinu pilingane ahad hamim khongan anasin sotkha karena ana sapa nabi iku yakumu jumeneng maring tahajud jumeneng ke ngadek karena ana sapa nabi iku yakumu jumeneng al tahajud sapa nabi ida sami analiko krungu sapa nabi as-sariha ing kluruke jago asori ko ing keluru e jago ketika ana sapa nabi ku yakumu tangi-tangi tahajud mergo is krungu keluru e jago tangi tahajud hamim qaf hamim Ahmad bin Hanbal qaf Bukhari Muslim ya ta Tirmidzi nun Nasa'i ha Baihaqi ngana Aisyah karena ana sapa nabi ku yakumu salat salat sapa nabi minalaili saking bengi utawa ing dalem bengi karena ana sapa nabi ku yakumu salat sapa nabi minalaili ing dalem bengi hatta tafattara inggo bengkak aboh hatta tafattara inggo bengkak apa qodamahu delamaan lorone nabi den nabi salat malam iku sampe bengkak sikile aboh padahal nabi iku ra ya wong upama ras mang salat wis cukup serandu itu so ngopo kok mang sholat bareng iki merupakan kesyukuran nah sholat ki mereka nyukuri nikmat nah jadi nabi sholat sunat kok sampai bengkak itu karena mensyukuri nikmat yang telah diberikan angkuh ben aja ditarik nikmati karo Gusti Allah
Ini kalau kita diberi nikmat kemudian bersyukur, itu insya Allah terus diparingi nikmat terus. Nek diparingi nikmat ora gelem nyukuri, ora gelem nyukuri dadi ningko diputus karo Gusti Allah. Dadi kana ana sapa nabi ku yakum musolat ayu soli, nah tadi waraku ngadek ayu soli sholat sopan nabi minalali ing dalam bengi hatta tepat taro hatta natafat taro hingga bengkak sopan nabi apa kodamau delamaan lorun nabi. Tadi sholat itu sikile sampai bengkak mergole saking suwene koh tak nun ha nganin mughirat kana ana sapa nabi iku yukabiru takbir sapa nabi ben adhafil khutbati ing dalam celah-celahe khutbah riyaya ben adhafil khutbati ing dalam antarane celah-celahe khutbah riyaya yukthiru ngogake sapa nabi at-takbira ing takbir fi khutbatil aidaini ing dalam khutbah riyaya loro haqab ngansat al-Quradi kana ana sapa nabi iku yukabiru takbir sapa nabi yoma arafata ing dalem dino arafah min sholatil ghadati awit saking sawise sholat subuh ila sholatil ngasri tumeka sholat ngasar akhir ayami tasrik ing dalem akhiri din tasrek ki hadise nek dino Arafah karena yukabiru yaoma Arafatang nabi ku takbir nang dino Arafah sambil sausi sholat subuh padane iki tanggal songo dino Arafah mulai bar subuh mau mulai bar pomos subuh dino Arafah itu mulai disunatake takbir. Jadi ini kaya bodoh besar itu wiridan itu di nomor keloro pertama takbir. Jadi pamane bar sholat assalamualaikum assalamualaikum langsung menggunakan takbir aja wiridan dhisik takbir dhisik paling ora ping telu abar wiridan astagfirullah sakpitute arep wiridan diringkes ya rapopo. Nah niki hadise iki penutuke dino arpake mulai kapan ya mulai sholat lebar sholat subuh ming sholat di logodat iki saking sawusin sholat subuh sko bar subuh mau disunatake takbir karena ana sapa nabi kuyu kabiru takbir sapa nabi ya mal fitri ing dalam dinane fitrah min khini yakhruju awet saking awet mangsane ya awit saking sawit saking mangsane metu sapa nabi min khini yakhruju awit saking metu sapa nabi min baiti saking daleme nabi utawa omahe nabi hatta yati hingga teka sapa nabi hatta yati ka hatta yati hingga teka sapa nabi al musala ing musala Thank you.
wabarakatuh.